sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye? Ora guyon sampeyan ora. Kowe kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Niki sampean niku mboten guyon ta sinuwun ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pang. Oh, Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Iki ana wujuding Panakawan prapta ning pertapan Teja Kinurung. Iki sapa? Nyuwun pangapunten Mremban, sewu kalapatan Diagung Pangaksami, kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sak jawining pertapan wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan Paduka Mremban menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparep Begawan Teja Sumirat. Iya. Aku Begawan Teja Sumirat. Dene kowe sapa Kisana? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Peparapipun Begawan Teja Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Kakang Semar ora lali aku kelawan kabecianing Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung nglawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ana ing jagat. Nggih, matur sembah nuwun panjenengan sampun prisa. Ya, kowe Petruk inggih anake Semar. Nggih kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan kelawan sira ana parigawe apa? Mboten dipun utus, nanging pancen kula menika dipun tundhung sowan wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Wigatosipun rak ngaten Mremban, estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Iya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten nika kula pengin matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluki anak ya dituruti, nek dong mboten lega niku arep mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya Petro, lah dilalah. Kalau mau kula matur karo bapak niku menggali bapak nendeng lega. Tumunten kula nyuwun Pak, kula niku jane ora mung kepengin bilani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin bilani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara sak mangke kula nderek majeng perang saged nglabuh labet dhateng punden kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye Petro? Bapak niku ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sangwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala. Kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit. Mengko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowana nang kancaku
Begawan Tejo Sumirat nang pertapan Tejo Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Tejo Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati kowe wis sangu komplit nggone bakal maju ning pabaratan Petruk ngaten menika ndene Bapak. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng Kakang Semar ya Petro apa kang dadi aturmu wis ndak tampa mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petro tak paringi pusaka telu cacahe siji wujud pusaka gobang aran Kyai Tundung Nyawa angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Boga Sarana tegese lamun kowe dadi pangareping prajurit yen prajuritmu padha luwih ora usah dadak kowe olah-olah cukup Kyai Boga Sarana mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit nggih dene ngangka 3 budal marang Praja Ngamarta ndak kanteni prajurit pujan saka Begawan Tejo Sumirat 1000 cacahe ing padha mbiyantu Petruk. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan penemban. Lajeng samangke monggo latri maringaken. Sapurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petruk budal marang negara Ngamarta. Nun nggih ngestakaken dawuh penemban nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Petruk kanthong bolong lantip panggrayataning Kyai Semar Badranaya cetha ora supe karo kahananku ora lali marang kananing Begawan Tejo Sumirat ya tak bali marang asal mula bukane gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Panakawan Petruk bali marang asal mula bukaku lan bali marang asal kahananku kowe ora ngerti kelawan apa sejatine aku Petruk aku Jim Salantara Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petruk tak sebda muga-muga kelakon penjangkamu aku tak bali marang asal mula bukaku Petruk Yata laruta saking kutha Sangkuru kula yen amutusa Sang Sri Petruk inggih lha ngapa Petruk apa ana perkara mboten kula sowan sang pundhen kula para Pandhawa syukur bagi sinuwun Kresna wenggah mriki iya estunipun menika namung mrentur saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa upami atur kula menika dipun tampi kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur kula menika namung Panakawan ming tukang momong iya ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi rasamu kan tetangi perkara apa kula menika nderekke pundhen Pandhawa pun dangu kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng pundhen kula Pandhawa srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung
Petro nun nganti didodhok kepulungan kowe ngatese kowe iki drajating batur Panakawan lah kok mrentol pamikirmu kepengin labu-labet kalian para Pandhawa ning kowe ngerti ora pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho Petro cilik loro gedhe tekaning pati lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu mboten ikhlas sebab napa to sinuwun sampun kula ikhlasaken urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu upama kula menika pejah mbantu kalian para Pandhawa pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula mbantu karo pepunden kula nggantu kali juragan kula malah kepala tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa ndelik meringkus mergo ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan uripa ora ana gunane mila samono tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados samboten-botenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun Petro nun yen upama kowe tak dadekke pangareping prajurit piye ora guyon sampeyan ora menawa kepengin dadi prajurit ning kowe tak dadekke pangareping prajurit malah pangkatmu ora baen-baen pangareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal weh jenderal kancil apa ora sembrono kuwi tenan lho estu napa iya terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek kowe tak wenehi sandangan Petruk sandangane kaya ngono apa ayo melaku piye niki sampean niku mboten guyon to sinuwun ora kuwi tenanan kowe tak wenehi pangkat jenderal jenenge jenderal kantong bolong wah Petruk gleleng jenderal lele lek dengkul mlocot kuwi yo lali aku sinuwun Mandura ya nek kele ora wis ya kowe dadi pangareping prajurit aranmu jenderal kantong bolong nggih matur sembah nuwun kula ingkang sowan sinuwun. Nolo gareng apa ya pengen dadi jenderal mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa nolo gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling Nalendra yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara saking negari nggawa penatas namunipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh anggecak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana wah wedak mutar Lah piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pangareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Tangi. Lho, garing. Basa karo kureng. Basa apa basa? Jenderal lho. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis sudah dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyeramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, ladal. Wah.
Barakudara wis apa? Narendra guwa penatas Prabu Nagayaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih mangsa gelak wanci Bratayudaya endi Pandhawa kokope getihe. Ayo amuk Suramrata Jayamrata wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Nagayaksa utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Jendral Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna to. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngapa kesagwamu. Siap. Wah, sapa iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jendral Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk dengkulmu lho. Ayo. Petruk ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat wae gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo. Aja pamer. Kowe wani kumulasara karo Petruk ketiban Gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna Margalayu aja dundang Panakawan Petruk parat. Gumregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndarawati. Nalika semanten Prabu Nagayaksa den gulung dening Pilurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut Gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nagayaksa parandening mangke Prabu Nagayaksa saged nyaut jangganing Jendral Kantong Bolong temah babar jatining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nagayaksa sirna Margalayu. Oh! Sampeyan paling nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Kok men disaut karo buta? Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo Gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut gulu kula, wut ngoten kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ingin dadi penjangkamu wis lakon, neng tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tamanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-orane wis tau ngicipi dadi tam-tamaning prajurit
tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petro, ora usah dadak kowe matur. Sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa, anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petro. Nggih, trima ya. Nggih, matur nuwun, pun kula trima, Ndara. Woi, ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Ayo. Pripun? Mumpung gegeran ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung 20 terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nrabung Dewati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Napa-napa niku iso digayuh. Waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan. Anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sak piturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene apa anane mawon? Ya, sing baku iso kasembadan. Kabeh cerita menika wonten maknanipun ingkang saged dipun pendhet gumantung anggenipun nangonceki dhateng cerita menika kala wau. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudrajane ingkang ratsuh brasta tekaping kula Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih Ndara.